on mo Bangsa, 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 bang
Sembah wow. Yo ngaturke panglipur sawetara dasare dikersake karo Mbah Larti kudu ana bintang tamune iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik iki viral yo. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang ngendi-endi nalika Lintang isih cilik biyen. Ha iya. Biyen iki sik walah nduk. Gek kulite mbekisik, ayo. Rambute abang, ayo. Abrit. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Isih kelingan, terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen. Lah rumiyen tasih alit lho. Nanggur sampean nembang kae lho. Apa jenenge? Wong ayu, ngono kuwi meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora, ayo. Asin nggih. Asin to, lah. Kuwi lah asin to, ayo. Saiki nyatane walah wis sak prawan pisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sak menika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing ngatasé arepe kelas 3 SMP kok sampean wis sak prawan ngono kuwi lho. Ora ngira lho, aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih, dos pundi? Saiki malah ayune tok malah kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawe ning Solo lho. Kados kucing gering ngoten nggih. Heeh, cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis wis imbang karo Mbak Tutik kon yo. Mbak Tutik sok bakal rambuté ya dingonokke ning kene kabeh ngono ya. Nggih, dos pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah saya sehat, Bu. Alhamdulillah nggih. Iya. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ha iya. Rono. Lintang Kairo saka Kediri. Komplit karo buke karo pake karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu ya. Sewu. Mbak Lia, Mbak Tuti. Nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karang Dinoyo Kepung Kediri. Karang Dinoyo Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Iya. Kowe insyaallah kalau nek tanggapan rono tak mampir ngene sampeyan. Oh nggih, siap. Dalem menika son dateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi kalau Mbah Putri Sumiyem. Ayo matura, maturke panuwun ngono. Oh nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sekeluarga. Matur nuwun Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat kathah rezeki ing pang barokah barokah sedayanipun amin. Elok saiki pinter ngomong ya Nduk sampean Nduk. Akeh kemajuan tenan. Elok elok elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran
nyislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki. Roko Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Sing kan pundi? Hah? Tiangi po. Lek roh kaget engko mergo iki kari ngramekne, piyene wis wis gedhe wisan. Oh nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. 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 Oh nggih. Pundi? Bih. Oh nggih Mas. Oh nggih. Oh nggih, sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saya wis gedhe tukul neh nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo, lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dikitanke mbiyen. Nggih, sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rayi kula badhe nderek aja. Wadimu, oh iya. Lek ngono slendro sang endi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpake sepur lek ngono. Ayo. Yo le rene le ngancani Mbak Yu mung golek duwe. Ayo. Yo. Nanggi. Monggo le. Sinten asmane Le? Mirza. Mirza. Kumplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, sampean Mirza, Mirza Kairo. Heeh, kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis, sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyontoh Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula? Sisi deman. Ah, sisi deman. Ya, Bo, pamerno ning laladan ngringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, heeh. Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya yo yo wi wi tani elok iki bocah iki nyuwun tepuk tangan para lenggah wah nyolong petek iki bocah semene kok ayo nggih menika sing ngajari nggih kula Mbak Yune ngetok-ngetok wah iya rumah saya kowe kaya durna malah nek ngono kuwi kuwi murid kula iki murid kula murid kula ya kudu ngono no iya nggih ya le handire Dung, napasi jan le dawa kaya sepur ayo. Sang pekek, pekek apa to Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. Napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter, pekeki bagus. Leres to? Hah? Leres? Bener, leres. Kuwi nggowo aku ngopo? Aku jeruk-jerukne ademu to kuwi. Betul.
kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to nggih Pak Dalan. Oh iya. Dibanyoni. Oh ta iya ben. Dibanyoni sik. Pancen mbakyune gemati kok. Ayo. Anak tutik biasa nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Kocel kok ora. Nemu. Ayo. Priyo bakku. Neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mic. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutukmu iki ketutupan mic akhire kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lha terus pundi? Rodok medun. Oh, sampean. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Wonten malih lek lek ngono ngeten. Heh. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen sing ngene-ngene iki ya. Lah sok Mbak Birgita iki sik ngomene iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen pengen rono nyedek kowe terndugang lho. Ayo. Anggere tutik digarapi Mas Danang le seneng ae. Romangsane tutik dhewe bunga tirah mbak nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo. Sa Mirza. Suwan menyang kutho. Kedhing. Enak bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik, engko ana wektune dhewe. Sabar sik. Mas Udin, Mas Udin. Pundi to? Ingkang gambang. Oh, ingkang gambang menika to. Sesoko nika sesoko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi latihan ning meta budaya. Oh, nggih. Ayo, Le. Bandara Trosya Yung Yung On On Gak kaya On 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 Malah nyeluk pakmu bih Kusnon kusnon Pak ayo pak kusnon. Ya terus gak apa-apa Selendang kuning pelingan cilian kang sake arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa lek? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon, mon. Anu Mbak Yune ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Wukir ngukir kayu ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah wukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi putri sing saka gunung. Kang saking wukir. Heeh. Samangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Ayo, ayo. Maksudnya bukirnya nek nik nik. Ngono iki diapalne ya Le karo Nduk anu bintang bukir gunung. Bukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Banta.
Bantal. Bantal lo lemah. Oh lemah, nggih. Ono kuwi kudu disinau. Maruto. Aja muni kambil lho ya ora. Maruto. Maruto. Desa. Utu Maruto angin. Oh angin. Mula nek tembung wah iki ana Maruto gondo iki apa berarti wintut. Angin sing mambu, gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar madhep rene. Nek pas ana nembang mriko aja dikek ngisor lho Zar. Mung piye jajal menika kula piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ngene kono ya. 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 Senenno. Suara kurang permana. Bendoro. Bendoro niku napa to, eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendoro kuwi bos. Oh, nggih. Ah, iya. Dadi kae sing gunang meres kae Pak Bendoro. Pak Bos. Pak Bos, heeh. Bendoro kuwi orang yang mempunyai kedudukan. Oh, nggih. Heeh. Dadi pamane mau enek Semar to, kuwi duwe bendoro jenenge Raden Arjuna. Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya. Menika adik nggih ajar ndalang. Eh? Ajar ndalang. Oh iya apik. Heeh. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Lah payu aku mangan opo? Lah ten opo? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras mau ngruwat suarane apik no. Penonton wah suarane gantem. Aku yo meso nyedak yo sik gantem kula. Wedah kalah ora. Neng apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas ayo jos tenan. Mau lek ana wejangan dalang sing apik iku kudu ngene-ngene sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya. Eh, yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir. Lah iya. Kuwi sing duwe ciri khas kok masakan kuwi ya. Heeh, pancen yo hebat kok. Yo Le. Dari mana? Angrung marang bendoro neno diasulestio dicerincangake ngincangke alis iki piye, Jajal? Ngeten. Oh, isa. Mbak Yumu kon ndang? Mbak Jajal piye, Mbak? Ndang. Pripun, Mbak? Ngeten to, Mbak Dara? Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih? Nggih. Oh iya, heeh. Mbak Tuti malah ngincang munggah ning kabeh teko ndhuwur. Alise malah ucul teko. Ampun, ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Anjana gemes Pak aku. Nggih sare-sare nggih Mbak Tuti. Oh wadah sabar. Nggih sabar. Ngopo kuwi? Wukire dilus-lus wae. Wukir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut joget. Nyanyi langgam iku lho. Oh ngono. Duet. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole ka to lho. Duet ya lho. Duel. Cendol. Eh? Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ha iya. Anak nang mbiyen, oh, sing jenenge duet apa ora sing kenek cendole? Nggih. Oh, ya wis. Tar sat. Ya, lebokke. Terus tresno sasi teman.
monggo ibu-ibu PKK. Oh, yeah.
luar biasa. Aku perlu memberi apresiasi yang karo genduk Lintang ku calonnya diparingi karo Pak Lardi. Wes malah sore mau wes lunas. Ayo. Matur mbah nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wes lunas. Ayo wes kari wa salam to sesuk. Ora perlu pareng. Nyuwun pamit ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, di mau kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsa. Oh, si SD ya. Dadi jane lek SD iki yahine ora entuk nyekel dhuwit lho jan. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Hah? Lateng napa? Lho kok arep bantah perkara dhuwit. Baru ngomongke dhuwit kok bantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, heeh. Sampeyan siji iki karo dikek loro milih endi? Kose aja diuju-ujuki papat to, aku ya jedot ora. Kalih. Heh? Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nyar rene nyedak rene. Kene kene kene. Nah, ya aja didak Pak Sujar ayo. Ya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Lah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, 400 menen ya. Wah akeh men malian ora. Ya. Apa? Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Prak nek diapusi cah iki pisan. Nya. Nggih. Kira-kira dhuwit 200 arep nggih tumbas apa? Kula tabung. Heh? Kula tabung. Tabung gas bledos ning omahmu malam. Tabung iki piye? Kula celengi. Oh celengi. Okay. Oh nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh disimpen. Ah iya. Sok dibethok yen sampean wis duwe anak ya. Nggih. Yeah. Heeh. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampean iso ora? Nggih, paman. Nggih. Suluk. Hah? Sik nyekel wayang sik. Pun pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cabirin mboten apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ana duwe bali nek no. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora ora tak jupuk. Dikoprone, dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dekek kene. Dikoprone. Ngono. Wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rene, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Nek pesan gas, kawulane pesan gas. Siji, loro, opro? Telu, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elok. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kaya ngene. Wis, duwe disukuk karo. Mboten Eh? Mboten enten. Apa? Artone yo. Tak amanke timbane kibur lah nyo. Oh, ben men suluk ya. Golek duwe 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gedhe lho ya. Sing handrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk handrah niku. Oh, sing klasik. Padahal 6 kuwi to. Oh, 6 kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Juga. Mantra Mantra ingkang pospitorum kasire
luar biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Lek. Hek, jujur ku tuan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Lho, pengrawit. Sanes. Guru tembang. Sanes. Lha apa, cobat? Sanes. Hek, lha apa? Sadian ayam. Sadian ayam. Lha sadian ayam hubungane karo hanjrah ing kampus Tor mopo? Kok iso sampe nembang apik tur bener ana sing geseh lho, Lek. Semarang sampun. Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Yes. Oh, iya dadi engko gandhe sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kaya Mbak Lintang mesti. Oh, nggih, siap, no. Terus kok sik kok kowe rurung siap ora? Piye? Kula mboten nenten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki? Sanes. Loh, guru tembang. Sanes. Loh, lha apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Iki lho aku iki amen nyanyanya tak tambahi 50. Jae. Dadi niku kakak mawon. Kula tak sing 200 niku kakak mawon. Oh, biasanya didom ngene ta pancen. Oh iya iya niku kayak nek kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak kakak tua kae. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Heeh. Tak dongane. Tak tambahi pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to donga to. Pun tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krungu nyuwun sepatu. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu ngene. Nggih, leres menggemang iki. Iya, heeh, ya wis tak pangestoni banyu milih koyo grojokan pangestu kemarang kowe. Tak dongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang. Amin. Terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nami nanggap. Dadi akhire we meneng nang omah ra nek marah. Amin. Aja diamini. Lho, aja diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Lek Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Lho, bocah e gur handrah nek entuke 250. Halo awakmu ngincengi kamera sewengi. Nanti bloboken kok. Iya itu 75 ora. 75 yuto. Eh? Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, yes, sip luar biasa. Matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke apa iki didikaku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba yo kene berdua karo Lintang iki, padha cilike iki ya padha bibit unggule. Padha duwe penggemar dhewe-dhewe. Ha iya, heeh. Nah, lek Umi iki penggemar jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya, heeh. Mbak Tuti iki ya duwe penggemar sampun M niku ngian. Sampun M. Iki mau lak apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Napa Sri Guning? Heh? Utu genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Ayo, wani ora kowe? Oh, nggih. Iso wisan? Nggih. Ha iya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ha iya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Nyuwun sewu Pak Dalang. Napa? Sekedhap kula badhe mimik. Hah? Mimik se. Kemayu mentok om mamawi ngopo. Male kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong go mimik dhewe to tak njukuk napa. Ya kene nembang. Ya. Wah, kotos-kotos ngatian. Ya wis, kono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti to suwe-suwe. Ya, dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiti saka Umi se. Ya, tulungane sing wis tuwa. Sunengkang anggarawan.
Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya weh, Mbak Umi. Ya, terus tau. Prantine maksa sekar jebel nimas buka nangga. Srana piranti. Yuk, masuk. Gambarmu uga ngekla. Oh.
kaya ngopo. Terima kasih Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya.